Sugeng dalu wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya wonten pundi kemawon. Pripun kabaripun? Mugi-mugi kados padatan sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Ing kalodhangan dalu menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi irah-irahan dompet kulit ula kaserat dening Dyah Kusar. Kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor sekawan 21 Januari 2009. Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Protelon kiri dek. Penumpang lanang jajar sopir kuwi elek-elek. Sing numpak yo mung karo siji dil kuwi. Liyane wis merotoli mudhun mbaka siji ing saurute dalan mau. Pak sopir sing sejatine pancen rada kelalen. Age-age nyodo gas dibarengi ngerem alon-alon. Langsam. Sakwise angkot cat biru kuwi mandeg, kernet Karman enggal disiki metu sak perlu mbukakake lawang ngarep ngiras narik ongkos. Si penumpang isih rada enom tur ganteng. Katon ngrogosak klambine. Dudut 5 ewonan sak lembar. Sing banjur diulungake kernete. Sakwise kuwi tumuli bablas mlebu gang cilik sing nganti sprene durung tau mambu aspal. Pak, niki. Kernet Karman undang-undang karo mlongo. Nanging sing diundang wong mengo sedelo. Karo ngangkat tangane kiwa aweh isyarat. Sakwise kuwi banjur terus nguculuk tanpa noleh meneh. Si kernet saya ngowoh. Wong kudune dhuwit 5.000 mau isih susuk 1.000. Batine ngudoroso. Ing jaman sarwa angel kaya ngene iki, kok isih ana wong sing lumane kaya ngono. Emoh ngopeni susuk 1.000 repis. Mongko sing kerep kedadean malah tiba kosok balen. Wis bola-bali dheweke eyel-eyelan karo penumpang. Perkara oleh menehi ongkos kurang utawa oleh nyusui sing dening penumpange dianggep kurang. Kerep wae dheweke geger karo wong mung jalaran duit Rp500. Jalaran penumpang wis entek, Karman banjur arep mapan lungguh jajari sopir supaya luwih cetha oleh nyawang wong nyegat ana pinggir dalan. Nanging dumadakan Karman ketara kaget. Ing jok sing dilungguhi penumpang apian mau ana dompet gumletak. Dompete wong kae mau Pak Dar. Celatune marang kadar sopire. Dompet apik mau gage dicandak. Banjur diiling-ilingi rada suwe. Bahane dudu plastik nanging cetha yen kulit kewan tenan. Sopir kadar melu nyawang. Senajan mung sak keplasan merga dalane rada rame. Kok kaya kulit boyo to, Man? Komentare karo mijit klakson. Alus ki Pak Dar. Nek kulit boyo rak luwih kasar. Kiraku kok ula. Apa ya ngono? Nanging mbok kuwi kulit boyo, ula, nyambik utawa kulit uwong. Sing penting saiki bukaan delokne sine. Nanging awake dhewe ra melu duwe lho, Pak. Aku ra ngarah ngepek ning kepengin weruh isine. Ujare kadar sengol.
Sing diperintah manut senajan ketara yen mangu-mangu. Sakwise kelakon dibuka tenan, jebul ing jero dompet sing katon kandel mau. Ora ana duwite babar pisan. Anane mung KTP, SIM, fotone wong wadon sing bisa uga bojone, lan kertas-kertas pating kruwil. Sing meh kabeh arupa nota saka sawetara toko ing kutha Madiun. Omahe ngendi? Pitakone supir Kadar cekak. Tibane wong kene kok Pak, tunggal kecamatan. Terus karepmu? Maksud sampeyan? Karman gendi takon. Dompet kuwi lho, arep kok kapakne. Sing ditakoni ora enggal wangsulan. Ana pasukan bebek sak pirang-pirang lagi nyabrang dalan sing pancen pinuju sepi. Nek ndelok potongane wong kuwi mau ngebos yo Pak. Wiwit kapan nek bos gelem numpak angkot? Sopo ngerti nek mobile mogok neng dalan, utawa wong mau kepengen weruh rekasane numpak angkot, upama ora sugih, mosok ora kanthi ngenteni tak susui. Karman tetep oleh ngeyel, moh kalah. Ya wis, saiki dianggep wae wong kae mau sugih tenan. Terus karepmu? Ayo, mengko sore utawa sesuk goleki alamate. Dompet iki dibalekne. Nek wis ngono, Kadar terus ngoyak. Polatane tanpa ekspresi. Pak Dar. Mosok sampean ratu nonton TV? Apa maca cerita ana majalah utawa koran? Kae lho, ceritane bocah melarat sing banjur diopeni wong sugih, malah dibae anak angkat. Jalarane sepele, dheweke nemu dompet ning dalan, nanging banjur dibalekake menyang sing duwe tanpa ngutak-utik apa meneh nganti ngelong isine. Mudeng. Awakmu ora weruh dhewe nek aku ora duwe TV, uga ora tau maca koran. Nek maca Quran saben dina. Wangsulane sopir ayem, sajak ora keguh. Wis, saiki terusno. Sambunge meneh. Karman saya tambah semangate. Cerita liyane ana tukang becak momot penumpang wedok kanthi sandangan mompior. Mas-masane nganti madani etalase bisa mlaku. Penumpang kuwi mau mesti mobilnya lagi mogok. Yen ora ngono, dheweke pancen mung butuh ngerti kaya apa rasane numpak becak. Kadar munggel. Ojo kesusu ngentai ngono to Pak Dar. Karman langsung mencucu. Sing disendung guyu kesenengan jalaran oleh mancing kasil. Wes, terusno. Karman tetep mingkem. Ing ngarep kono isih rada adoh. Katon wong wadon ngadeg ana pinggir dalan karo gandeng anake. Genah yen nyegat. Tanpa ngenteni diabani dening kernate. Kadar ngrindakake lakune angkot, banjur mandek persis ana ngarepe wong mau. Karman agan buka lawang. Penumpang sing saja ibu lan anak age-age munggah tanpa kumecap. Nanging ya kuwi, paribasane durung nganti anget jok sing dilunggui. Wis apa mudhun. Gerdu ngajeng niku kiri. Tembunge karo nyandak lengene anake. Sing ora diwuri Karman. Tibane wong kuwi wis ngegem dhuwit wiwit mau. Kirang 300 bulek. Protese Karman bareng weruh yen oleh menek angkos mung 500-an klitik siji. Biasane ya semono lho, Dek. Wangsulane atos. Niku lak nek kiambakan, lah putrane. Masa bocah sak pentil ngene kok kon bayar? Sing kula kengken bayar sanes lare niki. Nanging ibuke dados pentil sampean agenge sak menten iki. Tarik Pak Dar. Karman obo. Angkot cat biru gendring.
ninggalake si penumpang wadon sing isih pecuca-pecucu jalaran rumangsa dikurang ajari kernat elek kuwi mau. Kok wani nyandak bab pentil bareng, nanging ya wis ben mandak ora ana sing krungu wae kok. Sajake awan kuwi nasibe sopir kadar dalah kernate pancen ora pati bejo. Buktine sakwise wong wadon karo anake mau mudhun nganti tekan terminal wis ora oleh poin meneh, wis kena dipesthekake. Ing jam-jam yang mono kuwi pancen arang uang lelungan. Bocah-bocah sekolah uga wis padha mulih. Upama gelem ngenteni isih ana sing diarep-arep, ya kuwi mulihe bocah-bocah sing sekolah awan. Mung wae wektune isih suwe. Mengko sore sadurunge maghrib. Piye Kar? Wis kena nggo setor? Sopir kadar celuluk. Wis, malah awake dhewe isih oleh turahan. Nek ngono, mulih apa piye? Ngono ya kena. Wong embong sepine ngene. Terus anu Pak Dar, kapan sidane le arep ngeterake dompet iki mau? Terserah awakmu. Nanging lak karo sampean toh? Kok karo aku bareng? Mosok ngono wae ra wani ijen? Sopire maido. Wanine wani Pak, nanging aku rak rada isen. Loh, apa awakmu ra sida pengen dipek anak wong sugih? Lah kae mau, terus piye ceritane? Wong wedok sing numpak becak mau. Lah mau cerita lak durung tutup. Terus ki sesuk wae Pak. Ya wis, nek sampean mau melu, aku tak budal ijen. Nanging ya kuwi, nek oleh persen ya tak pek dhewe. Sorene Karman wis toto-toto arep goleki alamate wong sing duwe dompet kuwi mau. Oleh adus wis rampung. Kari salin sandangan sing rada memper lan pantes dinggo pedayoh menyang omahe wong sugih. Nanging nalika lagi mbenekake klambi, dumadakan keprungu suarane wong uluk salam. Monggo. Wong sulane karo metu saka kamar. Sepiro kagete bareng weruh sapa dayohe. Wong ganteng sing dompete ditemu awan mau. Sakal atine rada neratap kecampuran rasa seneng. Si dayoh kaget diacarani lungguh. Ngene Dek, wong mau bukani rembug. Oleh lungguh ketara ora pati jendak. Uga polatane katon goreh. Nuli bajute meneh. Olehku goleki alamat sampean iki mau nganti Mas dina muput. Tujune kok ana supir angkot sing meneh weruh. Anu Pak, sejatose kula niki wau nggih empun ajeng bidal madosi dalem jenengan. Lah niki tesih salin jenengan la ajeng nang letaken dompet nika wau toh. Lah nika tesih enten sak celana sing kula damel wonika. Ucape Karman karo mlebu menyang kamar perlu njupuk dompete. Let sedelo wis metu meneh. Dompet banjur diulungake. Kanthi praupan sumringah sing duwe gage nampani. Nuli diseleh meja ngarepe. Jenengan tingali riyen Pak. Isine jangkep napa mboten? Dayohe manut. Dompet kulit ula dicandak meneh. Nuli dideleng jerone. Dumadakan wae kulit bathuke jengkerut lan polatane uga owah. Nuli ucape, anu yo Dek, aja dadi ati sampeyan. Isine kok ana sing kurang. Karman jumlak. Mongko dheweke ora rumangsa uthik-uthik. Apa meneh nganti wani njupuk. Lho Pak, angsal kula mangke wau
isine nggih namung niku. Mbok tikir to, utawa disambar bedhek pisan, kula purun nek kula ngantos goroh. Lajeng sing ical napa? Napa arta? Tembunge Karman, atine rada panas. Heeh, sing ilang pancen duit dolar Amerika. Kabehe $500. Nanging demi Allah, kula mboten mendhet saestu. Napa perlu disumpah pocong? Kula mboten ajrih kok. Panantange Karman. Wong jaman kaya ngene kok isih ungsum pocong-pocongan. Wis, saiki ngene. Nek sampeyan gelem ngakoni, balekno separo. Sing separo peken. Tinimbang ora balik babar pisan. Nanging nek sampeyan tetep ora gelem ngakoni, piye meneh? Aku kepeksa lapor polisi. Sing diancam mung Allah. Senajan dheweke pancen ora njupuk duit sing jare ilang mau. Nanging bareng krungu tembung polisi, atine meksa ketir-ketir. Cutel.